Selajengipun 1 jam berikutnya kita membahas tentang fadilah, keutamaanipun Idul Fitri. Soalnya kula jenengan seringe bahasin apa? Keutamaanipun Ramadan sampun sering dibahas. Tahun wingi nggih sampun kula bahas. Niki sing dereng inggih punika Idul Fitri dan nopo ingkang kedah kula jenengan lampahi saking Idul Fitri. Niki menawi wonten setunggal kalih pertanyaan tentang puasa Ramadan, monggo saderenge dipun lajengaken. Mboten enten, pun apal sedaya tentang Ramadan nggih? Alhamdulillah. Niki tentang fi bayani Idul Fitri. Membahas tentang keutamaanipun Idul Fitri. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala Ramadhanu awwaluhu rahmatun wa awsatuhu maghfiratun wa akhiruhu itqun minan niran. Kula jenengan pun sering mireng dawuhipun Kanjeng Nabi bahwa awal pertama Ramadan itu adalah rahmat, tengahan adalah ampunan, dan akhirnya adalah terbebas dari api neraka. Lah, niki pun tengahan apa mangke dalu niki tanggal pinten? Jenengan derek tanggal 13 napa tanggal 14? Dalem 13. Berarti jenengan posone nderek Selasa, melok sing mburi nggih. Lah, benjing riyaya melok sing ngarep apa sing mburi? Niki rada tuwa nakale Abu Nawas kae. Lah, wong poso melok sing mburi kok riyaya melok sing ngarep, ape 28 tok sampean. Nggih, niki pun tengahan. Monggo kula jenengan sedaya tambah semangat, tambah semangat. Anggap setiap malam dari Ramadan adalah malam Lailatul Qadar. Wa qala sallallahu alaihi wasallam innallaha yu'tiqu fi kulli sa'atin min ramadhana minal laili wan nahari sittami'ati alfi atikin minan nar mimma istaujaba al adzaba ila lailatul qadri wa fi lailatul qadri yu'tiqu bi adadi man a'taqa min awali syahri wa fi yaumil fitri yu'tiqu bi adadi man a'taqa fi syahri wa lailatul qadari. Allah memerdekakan setiap 1 jam dari bulan Ramadan. Jadi 21 hari 1 malam ada 24 jam, 24 saat. Setiap 1 jam dari bulan Ramadan Allah memerdekakan 600 ribu orang yang dibebaskan dari api neraka. 600 ribu orang yang dibebaskan dari api neraka, dari orang yang berhak wajib masuk neraka, sampai datangnya malam Lailatul Qadar. Saat malam Lailatul Qadar Allah memerdekakan seperti orang yang dimerdekakan mulai awal puasa. Jadi sak jam 600.000 ping 24 jam niku pinten sampai malam Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar jumlah wong awal sampai akhir sing dibebasno, ditikelno, dibebaskan sampai malam hari raya Idul Fitri. Pada saat malam Idul Fitri Allah memerdekakan seperti awal bulan sampai malam Lailatul Qadar. Masya Allah, ternyata dalan swarga niku nek ningali ngeten iki enteng. Allahumma. Kira-kira rak ya wis kecatut kabeh to nggih? Niki poso kabeh tenan to nggih? Niki aja awat-awat poso lho. Kenging napa kok Kanjeng Nabi nyeritake hadis qudsi bilih Gusti Allah dawuh wa ana ajzi bihi. Aku dhewe sing bakal bales poso. Soale amalan liyane iso didelok menungso, salat iso didelok menungso, zakat iso didelok menungso. Napa malih iso didelok menungso, sing ora iso didelok menungso niku namung poso. Poso niku namung sing ngertos piyambake kalih Allah. Ana lho wong ya melok sahur, Pak. Melok sahur. Terus jam 7 isuk sepatonan desinan. Kon niku terus mlebu warung. Warungnya tulisannya ditutup, tulisannya ya, Pak. Tapi ngisore ana wong sepatonan piro iki, Pak? Klitak klitik klitak klitik klitak klitik. Lah, ngoten niku terus metu ngene-ngene, Pak. Ya teko omah ya malah buka, Pak. Lho, ngoten niku sing roh namung Allah karo awake dhewe. Mulane poso niku ganjarane mboten saged diitung perkara saking gedene Gusti Allah maringi ganjaran. An Anas bin Malik anin Nabi sallallahu alaihi wasallam Saumul abdi mu'allakun bainas sama'i wal ardi hatta yu'addiya sadaqatal fitri. Posone kawula niku digantungno antarane langit karo bumi, artine dereng ditampa sampai tiang nika ngedalne sedekah diarani zakat fitrah. Wa idza adda shadaqatal fitri ja'alallahu lahu janahaini akhdaraini yutiru bihima ila samai as-sabi'ah, thumma ya'murullahu ta'ala ayyuj'ala fi qandil wa min qanadilil arsy hatta ya'tiya sahibah. Nalikane tiang niki nglampahi zakat fitrah, Gusti Allah ndadekno zakat fitrah niki duwe suwiwi loro sing rupane ijo sing miber menuju langit ketujuh. Nuli Gusti Allah perintah ndadekno wadah saka pirang-pirang wadah ares sampai, pangapunten, posone tiang menika diadahi, artine diterima kalih Allah zakat fitrah. Zakat fitrah niku nek teng mriki pinten? 2,5 kilo. Jenengan nek kepingin ati-ati estu niku 2 kilo 7 on, ditambahi 2 on. Nek teng kitab Fathul Maqadir niku ukuran kene iku keciliken kaya-kaya, tapi aja ndarani sing 2,5 kilo ora sah to ya. Kula jenengan iki dadi wong sing ihtiyat, dadi wong sing ati ati. Budaya kula jenengan Ahlus Sunnah wal Jamaah niki budaya ihtiyat, budaya sing ati ati. Umpama lumrahe wong 2,5 kilo kok medhit men 2,5 kilo tenan, yo tambahi, ngoten lho maksude. 2 kilo 7 on atau 3 kilo niku langkung afdol. Pun niki fadilahe zakat fitrah. Zakat fitrah niku diparingaken sinten? Angsal diparingaken asnaf kabeh 8. Sinten? Fakir, miskin, mualaf, gharim wong sing duwe utang, amil, terus budak rokib, budak sing nyicil, nomor 7 sabilillah, nomor 8 ibnus sabil. Sabil niku wong sing berjuang di jalan Allah, wong sing berperang di jalan Allah. Ibnu sabil niku ya saiki ngono, bocah lunga sing golek ilmu, cara bocah pondok, bocah kuliah sing lungane golek ilmu. Diparingne langsung afdol. Oh, ke ana wong ketoke fakir tenan, miskin tenan, kae afdol diparingne. Yatim angsal, sing penting yatim duafa, nek yatim sugih mboten angsal. Terus ki ana wong kebelut utang, ya langsung diparing, afdol. Umpame diparingne amil, angsal. Umpame diparingne panitia pemungut zakat. Panitia pemungut zakat niku musola masjid niku lho. Niku panitia pemungut zakat. Niku angsal. Wong panitia mawon, tugasnya rak bagi. Tapi nek saged beras sing teng mriku siji, mboten angsal dicampur. Karena kalau dicampur dimungkinkan ada beras yang kembali kepada mustahik. Misal ana wong fakir miskin mustahiku zakat, zakat ning kono dicampur dadi siji, ditimbangi maneh. Niki berbahaya. Nek saged tambah kudu dijenengi supaya ora balik ning gone wonge dhewe. Saged dipahami nggih? Terus panitia zakat niki mboten angsal bagian kados amil, ora oleh mek bagian, tugasnya ngendum. Lah oleh apa, Pak? Ya oleh ganjaran. Wong DE bagian andum. Amil niku orang yang membagikan selama satu tahun, memang pegaweane amil selama satu tahun. Lah nek dadakan ngoten niku jenenge panitia, mboten penggawean. Pun kula lajengaken. Niki mangke kula bahas ada beberapa yang sering terjadi ingkang teng Idul Fitri, tapi kadang-kadang, pangapunten, mboten cocok kalih syariat. Mangke kita bahas sareng-sareng. Kula lanjutaken. Qala Anas bin Malik, lil mukmini khamsatu a'yadin, wong mukmin iku duwe 5 hari raya. Al awalu kullu yaumin yamurru alal mu'mini wala yuktabu alaihi dzambun fa huwa yaumu idin. Hari raya yang sebenarnya adalah hari raya itu orang yang mukmin di hari itu tidak melakukan dosa sama sekali. Satu hari, satu malam tidak melakukan dosa sama sekali, itulah hari raya yang pertama. Sing nomor 2, Watsani yaumul ladzi yakhruju fihi minad dunya bil imani wasyahadah wal ismati min kaidi syaitan fahuwa yaumu idin. Yang kedua, hari raya yang sebenarnya itu hari raya saat kita kapundut, keluarnya ruh dari jasad dan keadaan punya iman. terjaga dari tipu daya setan, mati husnul khotimah. Itu adalah hari raya. Yang ketiga, watsalitsu al yaumul ladzi yujawizu fihi sirat wa ya'manu min ahwalil qiyamah wa yukhallisu min aidil khusumi waz zabaniyah fa huwa yaumu aidin. Sing nomor telu, hari raya adalah ketika kita bisa melewati sirat dan selamat dari pekewuh-pekewuh dino kiamat dan kita terbebas dari para malaikat yang menyiksa. Saat itu adalah hari raya. Sing nomor papat, warrabi'u al yaumul ladzi yadkhulu fihil jannah wa ya'manu minal jahim fa huwa yaumu aidin. Hari raya yang keempat adalah hari di mana kita masuk surga dan selamat dari neraka jahim. Wal khamisu yaumul ladzi yanzuru fihi ila rabbi fa huwa yaumu aidin. Dan yang terakhir, yang kelima, hari raya yang sejati adalah hari di mana kita bisa memandang Allah. Hari di mana kita bisa memandang Allah itu nikmat yang terbesar setelah ridhonya Allah adalah sing selalu dinantikan penduduk surga, inggih punika giliran ningali Gusti Allah. Mugi-mugi kula jenengan saged ngraosaken lima hari raya niki. Allahumma amin. An Wahab bin Munabbih qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna iblisa alaihi laknatu yusbihu fi kulli yaumin yusihu fi kulli yaumi aidin fayajtami'u ahlahu indahu. Iblis laknatullah niku nek dina riyaya Idul Fitri niku padha bengok-bengok, sambat-sambat, aduh aduh, sampai keluargane iblis padha ngumpul, prajurit-prajurit iblis padha ngumpul, kena apa kok ketuane niki bengok-bengok. Fayaquluna ya sayyidana man aghdabaka inna idza nuksiruhu idzan nukassiruhu. Duh, junjungan kita, pemimpin kita iblis, man aghdabaka, siapa yang membuatmu marah? Kalau ada yang membuatku marah, maka aku akan membuatnya menangis. Fayaqulu la syai'ah walakin Allah ta'ala qad ghafara li hadhil ummah fi hadhil yaum fi hadzal yaum fa'alaikum an tushghiluhum bil ladzat wasyahawat wasyurbil khamri hatta yabghudahumullah. Ora, ciri ketuane iblis, aku ki bengok-bengok atiku susah. Lah, enten napa? Dina Idul Fitri iki Gusti Allah wis nyepuro dosa-dosane umat Muhammad, kabeh wis disepuro maring umat iki. Lah terus mulane aku susah beda ya ngono ya ini, jebule wayah Idul Fitri dosane di sepuro. Sibukkan mereka dengan keenaan-keenaan, sibukkan mereka dengan syahwat-syahwat sehingga cah nom-nom padha ngombe arak, sehingga wong tua-tua padha enak-enakan ing dalam malam Idul Fitri, sehingga Allah membenci mereka kembali. Mulane Bapak Ibu, pangapunten, kadang-kadang kula jenengan malam Idul Fitri enten lare mabuk-mabukan apa mboten? Niku perkara iblis niku gelo nek Gusti Allah ngepuro dosane wong mukmin kabeh iki. Mulane padha dikon enak-enakan, pokon dikon apa, ngombe minum-minuman keras. Fa'alal aqili ayyamna'a nafsahu fi yaumil idi anis syahawati wal manahi wa yudawi ma'alat ta'at. Makane nek kula jenengan tiyang ingkang nggadahi akal, monggo dicegah nalikane Idul Fitri, ayo nglanggengno taat, aja sampai nuruti kesenengan-kesenengan sing sifate duniawi. Mulane Mbah Yai Maimun Zubair niku nate wasiat, nek malam Idul Fitri masih rong rakaat, lakonono salat sunnah, ben kowe iku ngerti nek malam Idul Fitri itu malam yang istimewa di mana umat Muhammad ini dosane wis diampuni kalih Allah. Pun kula lajengaken. Lah, biasane enak-enakan sampai lali. Masya Allah, malam Idul Fitri ini koyo-koyo dendam, pesta kesenangan, hari raya telah tiba, Ramadan selesai, seneng teman. Para sahabat, Bapak Ibu, riyen niku nggih kados kula jenengan, sahabat sing biasa-biasa ya seneng, alhamdulillah puasa sebentar lagi selesai. Lah, nek Abu Bakar As-Siddiq niku nangis. Nek wayah riyaya ngoten niku ndelik. Nek wayah anu ndelik. Delik kenging nopo? Susah. Ya Allah, Ramadan telah berlalu, tamu sing agung padha jenengan ditamoni tiyang ingkang mulya, terus tamune mantuk, rak susah atine. Lah, niki Ramadan iki tamu sing mulya, tamune mantuk, jenengan ya kudu susah kok tambah seneng. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi mangke enten napa ingkang kedah dipun lampahi nalikane Idul. Fitri. Bismillahirrahmanirrahim. Ada beberapa nopo kesunahan sing kula jenengan lampahi. Kesunahan nalikane Idul Fitri sing pertama inggih punika disunahke adus saurunge mangkat salat Idul Fitri. Enten setunggalipun hadis an Nafi' anna Abdullah bin Umar kana yaghtasilu yaumal fitri qabla an yaghduwa ilal musalla. Abdullah bin Umar niki meniru Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan Ibnu Umar ini beliau mandi sebelum berangkat ke tempat sholat. Mpun ngertos nggih niate sholat adus Idul Fitri pripun? Nawaitul ghusla li'idil fitri sunnatan lillahi ta'ala. Mas ora apal nawaitu ora apa-apa, sing penting kula jenengan adus kaya aduse wong jenabat, banyu nemplek teng sirah, banyu nemplek teng badan pertama, teng atine batin muni niat ingsun adus krana arep nekani salat Idul Fitri krana Allah taala. Lah, kadang-kadang enten sing mboten adus niku hukumnya makruh. Tapi nek adus hukumnya napa? Sunnah. Terus nek wayah riyaya niku nganggo klambi sing anyar napa klambi sing amoh? Sing anyar apa sing apik? Lho, piye leh? Eh, sing apik apa sing anyar? Laisal 'id liman labisal jadid walakinnal 'id liman ta'atuhu yazid. Ora diarani riyaya niku terus apik-apikan klambi, anyar-anyaran klambi. Sing diarani riyaya niku wong sing taate tambah apik, tambah apik, tambah apik. Tapi nganggo klambi anyar tetep hukume sunnah, perkara Kanjeng Nabi nglampahi. Tuku klambi anyar niku sunnah, Bu. Anil Hasan Ibnu Ali qala amarona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil idaini an nalbisa ajwada ma najidu, rawahu al Baihaqi. Sayyidina Hasan bin Ali dawuh ngeten, Kanjeng Nabi perintah ning kita nalikane Idul Fitri dikongkon nganggo klambi sing paling apik sing mbok duweni. Lah, sing paling apik sing mbok duweni berarti klambi napa? Sing apik apa sing anyar? Ya wis mbah, pokoke ora kudu anyar, sing penting sing paling apik sing jenengan gadahi. Nek jenengan duwe sarung BHS karo Wadimor, sing dinggo BHS apa Wadimore? Tambah promosi sampean. Nggih, pokok klambi sing apik, sarung sing apik. Nah, sing mboten angsal niku tabarruj. Tabarruj niku wong wedok nganggo perhiasan sing kaya tabarrujal jahiliyah, perhiasane wong jahiliyah. Apa tabarrujal jahiliyah? Pakaian-pakaiane wong jahiliyah. Nutupi aurat tapi bergelimangan. Pangapunten, nek wayah riyaya mboten sah nganggo gelang krimping. Wong ape salaman kok ngene ngene dhisik, iki lho apa? Iku pamer gelang apa salaman? Wayah ngerangkul kalung ini ketok-ketok nang ngene opo ngoten niku. Pun aja, ibu-ibu, aja tabarrujal jahiliyah, aja bermewah-mewahan. Tabarruj niku ada empat. Siji, nganggo pakaian sing lekuk tubuhe ketinggal niku tabarruj. Nomor loro, nganggo pakaian sing nyolok niku tabarruj. Nyolok contoh bi jaman biyen ana wong nek nganggo klambi abang ra ketok dhewe, iki nek gak bojone kae ra nek ngoten niku. Lah, pokoke nyolok niku jenenge tabarruj. Sing nomor tiga, buka aurat niku nggih termasuk napa? Tabarruj. Sing nomor papat, lekuk tubuhe ketinggal utawa pangapunten nek nganggo jilbab, jilbabe dudengno tapi gulune ketok. Lah, niku jenenge napa? Tabarruj. Niku sing mboten angsal. Nek anyar sunah. Mangke mantuk ndang jaluk nukokno klambi anyar. Hukume napa? Sunah. Langsung dienggo alasan. Sunah, Pak, sunah, Pak. Pun kula lajengaken. Terus sing nomor pinten? Tiga. Sebelum kita berangkat menuju sholat Id, maka sunnah untuk memakan dulu. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana la yaghdu yaumal fitri hatta yakula sab'a marrat. Kanjeng Nabi tidak pernah berangkat menuju sholat Id kecuali beliau memakan dulu kurma 7 butir. Jadi lah nek Kanjeng Nabi rak kurma daharane. Ora kok terus neng kene sampean kudu kurma, mboten, sing penting dahar. Memastikan bahwa yaumu idun yaumu idin yauma fihi hurrima alaihi saum. Hari raya Idul Fitri itu adalah hari di mana puasa itu diharamkan. Mulane sakderenge nglampahi salat kudu makan dulu. Biasanya nek kula lontong. Bubur. Napa nek teng mriki? Teng mriki kupat. Wis. Pokok weteng niku nrimo. Wong Jawa niku pinter. Kupat karo lontong niku rak dihaluskan. Sehingga ketika kita sudah terbiasa puasa, gak tahu sarapan isuk niku terus kuat nek lontong, nek kupat. Jenengan langsung sego, walah, langsung kena diare sampean. Nggih, dilatih dhisik. Berarti mangan kupat piro? 7. Oh, terus Kanjeng Nabi 7, terus sampean terok 7, ora kok terok 7ne sunah niku dahar kok kupat 7 iku yo kenemenen. 7 iris nggih. Lah nek 7 iris nggih masuk akal, kok kupat 7. Sampun bisa dipahami nggih? Ya, kadang-kadang tiang niku saking senenge, saking nganggo rukuh anyar, mangkat isuk-isukan lali durung dahar, dahar riyin. Pun, sing nomor pinten berarti? 25. An Jabir qala kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza kana yaumu idin khalafa at-tariqa, rawahu Al-Bukhari. Dipun ceritakan saking sahabat Jabir. Kanjeng Nabi ketika berangkat salat Id khalafa at-tariq, mengambil jalan yang berbeda antara pulang dan perginya. Masjid jenengan teng mriki. Griyane jenengan ngriko, budale kok kono, mulai kok kene. Nah, ngoten niku jenenge khalafa at-tariq, mengambil jalan yang berbeda. Nek masjid ning kene, mangkate mumet kene, mulai mumet kono. Nah, niku jenenge khalafa at-tariq. Jangan mengambil yang sama. Terus Kanjeng Nabi nalikane berangkat sholat Id itu berjalan kaki. Makanya diusahakan sholat Id niku nek saged mboten beto kendaraan, tapi jalan kaki sing sehat. Nek kados kula mbok kon mlaku ya katok kula. Nek kados kula ya mlampah, tapi nggih mboten tebih. Nggih, nek saged berjalan kaki. Karena Kanjeng Nabi niku sunah. Jenengan pokok terok Kanjeng Nabi mawon. Ya Allah, anut Kanjeng Nabi cah, dahar riyin. Enak-enak tok ngene kok adus. Terus napa? Menggunakan pakaian yang terbaik. Sing nomor 3 makan. Wis mangan-mangan seneng ngomong. Sing nomor 4 mengambil jalan yang berbeda. Terus niki sing jarang dilampahi tiang. Walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ketika kita masuk malam hari raya, maka sempurnakanlah hitungan, walitukabbirullaha ala ma hadakum. Maka bertakbirlah kalian atas apa yang Allah berikan petunjuk kepada kalian. Mulane disunahno takbir jahar nalikane kula jenengan melampah. Dari mana? Mulai dari rumah sampai tempat musola, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Takbir piyambak jahar. Utawa wayah ngirisi kupat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi takbir itu tidak harus di musola, tidak harus di masjid, dimanapun kita berada, bertakbirlah. Takbirnya alon-alon apa banter? Nek teng hadise takbire banter. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yakhruju yaumil aidi yakhruju yaumal aidi fayukabbiru hatta ya'tiyal musalla wa hatta yaqdiya as-shalah fa idza qada as-shalah qata'a takbir, rawahu Ibnu Abi Syaiban. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika keluar dari rumah pada hari Idul Fitri, maka Rasulullah bertakbir. Jadi kau omah sampai nggon salat napa? Takbir. Takbirnya banter. Sampai di musola takbir dengan jahar sampai masuk sholat. Setelah sholat berhenti, maka takbir sudah dihentikan. Kesunahan membaca takbir khusus Allah la ilaha illallah, Allah akbar, Allah akbar, Allah sudah tidak disunahkan lagi. Lah, niki kadang-kadang, pangapunten, khususipun takmir masjid, hadis niki jenengan pahami ngeten: beri kesempatan orang-orang mukmin untuk takbir jahar. Aja mbok pilih suarane sing penak tok, sing takbiran mung wong loro tok, sing liyane mau nerono Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Aja. Dikasih waktu. Contoh, sing suarane penak mimpin Allahu Akbar, Allahu Akbar, terus mendek wong-wong bareng Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngoten. Aja kok mik dicekeli wong loro tok, liyane mung meneng utawa takbir alon-alon. Saged dipahami nggih? Teng mriki biasane pripun? Gantian sing mimpin karo wong-wong. Wah, jenengan meraos ki Masya Allah, niku getaran teng ati niku luar biasa. Apa nih sampean lunga ning Kalimantan gak iso mulai, tambah iso nangis bareng, Pak. Kula nate teng Lamongan. Iki kanggo imam-imam masjid. Tiang Lamongan niku ada satu kampung niku merantau sedaya, Pak. Lah, kula khutbah teng mriku niku kaget. Soalnya mboten takbiran, Pak. Mulai bakda subuh. Infak saking Kiai Mustain 10 juta. Mugi-mugi Al-Fatihah. Al-Fatihah terus sampai sholat. Iki piye kok gak ono takbiran iki? Kula tangkleti kiyaine. Yi, kok mboten takbiran iki? Ngapunten, Pak Yai. Niki nggih mboten cocok karo syariat. Tapi tiang niki ini medal sedaya. Ngumpul nek wayah Idul Fitri. Niki nyumbang yuk diumumno. Angsale 300 juta, Pak. Tapi gak takbiran. Alasannya takbir wis dek bengi wis. Ya Allah, wis mbah akan mbah mbah. Oh, perkara saged bangun masjid nggih ngoten niku. Lah, ngeten iki perlu dipahami bahwa disunahkan takbir. Nah, takbir niku wonten kali. Ana takbir muqayyad sing tertentu sak badane salat, ana takbir sing mutlak, sing dimanapun kita bisa takbir, kaya Kanjeng Nabi melampah antarané dalem sampai nggon salat, Kanjeng Nabi takbir. Mulane teng saben nggih takbir, teng pasar nggih takbir, teng dapur nggih takbir, teng radosan nggih takbir, numpak motor nggih takbir. Akhirnya kiai-kiai biyen gawe acara jenenge takbir keliling. Lah, sakniki aja nglakoni. Soalnya takbir keliling saiki geden-gedenan sound, sing takbiran sound sisteme nganggo YouTube, terus wayah sinyale entek melok mu apa mati, wayah keterak sponsor ketut sponsore, Pak. Lah, wong sing ngetutno muk reng-rengan tok, ora maca takbir. Makanya niki kudu dirubah, budaya-budaya ingkang khilafus syara'i ngeten iki dirubah. Mbah, piye carane takbir? Pun kula lajengaken. Wis nomor piro, Mang? Nomor 1 adus, nomor 2 klambi anyar diiling-iling ae. Nomor 2 klambi anyar, sing nomor 3 makan, sing nomor 4 mengambil jalan yang berbeda, sing nomor 5 takbir, takbiri jahar, takbiri nganggo takbir sing banter. Masuk jenengan mlaku teng pundi takbir jahar. Nek teng mriki pun sae ngoten sae, maksude sing suarane penak mimpin dhisik, terus wong-wong bareng, bar wi terus bareng ngoten niku sangke. Biasane mboten, Pak. Biasane mik loro suarane penak tok, sing liyane mau bar karo ngantuk. Pun sing nomor 6. Melakukan sholat qobliyah Idul Fitri. Bapak Ibu, pangapunten, kula jenengan nek salat Id teng mriki teng lapangan apa teng masjid? Teng masjid. Nek Kanjeng Nabi biyen teng lapangan. Teng masjid angsal, nggih angsal. Lah yo golek lapangan yo angel. Wong ngaji ngeten yo untel-untelan ning ratan sampai ditutup ngeten iki. Wong golek lapangan yo angel. Terus lapangan saiki yo dikawari wedhus, Pak. Nek teng Arab ngriko lapangane rak mboten enten wedhuse, mboten enten anu, nek teng mriki rawan. Cara kita niku anggite ya kepengin ning lapangan, tapi kadang-kadang yang ngoten niku lamur terus, alah, mboten kondusif. Tapi nek teng masjid rak pun sedaya pun ketata. Pun. Teng lapangan nggih afdol, sae, teng masjid nggih sae. Jenengan nek mlebet plek teng masjid, salatono salat tahiyatal masjid, mboten salat qobliyah Id. Paham nggih? Mboten salat qobliyah Id, tapi salat tahiyatal masjid. Biasanya teng mriki ngentosi wektu duha mlebet napa pokok nek wis tuluk, wis oleh salat, langsung salat? Pas isyraq napa wis masuk waktu duha? Wah, nek 6.30 ya wis salat waktu duha ya. Nggih, pun afdol, pun sae. Terus sing nomor 8 mboten angsal tabarruj. Dik wau pun kula, tabarruj niku bersolek bagi wanita. Sing selajengipun nalikane Idul Fitri silaturahim, salaman sae sae, tapi nek karo mahrome. Nek jaler karo estri angsal napa mboten salaman? Angsal nek bojone kok mboten dhisik iki angsal dhisik. Bojo wedok njaluk sepuro sing lanang, tapi asline ngeten iki ora kok kudu Idul Fitri tok, bendina njaluk sepuro niku apik. Bojone sampean ya ngono, nek wayah Idul Fitri njaluk sepuro napa mboten? Oh, kok mboten iki piye? Lah, wong liya mbok jaluki sepuro, bojomu dhewe kok ora iki piye? Isin. Eh, wong lanang-lanang. Sok nek wayah Idul Fitri jenengan lungguh. Mboten. Lah, masa kok wong liya dijaluki sepuro kok bojone dhewe ora iki piye? On. Nek mahram angsal salaman. Keranten budaya kita salaman, nek mahram angsal salaman. Bojo niku halal, maksudnya sing halal. Ibu halal, adik halal, bibi halal. Napa? Mertua halal. Mantu halal, itu mahram dari musaharah. Mbah halal wa in, maksudnya bapak ibu ini wa in safala wa in ala. Maksudnya yo ibu sak mendhuwur, anak sak mengisor kok. Paham nggih maksudnya nggih? Salaman karo ibu halal, karo mbah wedok halal, karo buyut halal, karo canggah halal, karo wareng terus gantung siwur, udek-udek halal, sampai gedang bosok halal. Nggih. Maksudnya ibu niku sak mendhuwur, anak ya sak mengisor. Pun. Nek bude bule halal. Nek minsanan haram. Ponakan halal, tapi nek empun masuk teng minsanan haram. Minsanan niku sepupu. Sepupu niku dulur duwe dulur, dulur ya padha duwe anak. Lah, anake dulur karo anake dulur niki minsanan. Niki aja salaman, tapi nggih dianggap sok suci, Pak Kiai. Memang itulah tatanan syariat, yo dijelasno alon-alon. Lek apa kuwi? Taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim. Terus piye? Sampean teng mriki piye? Nek wayah salaman piye? Padha-padha. Mosok padha-padha. Astagfirullah. Kok itu namanya tahniah. Apakah boleh mengucapkan ucapan selamat ketika Idul Fitri? Boleh. Itu namanya tahniah para sahabat dulu. Ketika hari raya Idul Fitri dan bertemu sesama sahabat, para sahabat menyampaikan taqabbalallahu minna wa minkum. Jadi ucapane para sahabat karo sahabat nalikane taqabbalallahu minna wa minkum. Kadang enten sing nambahi wa ja'alanallahu wa iyyakum minal aidina wal faizin. Semoga Allah menjadikan kami orang-orang yang kembali dan orang-orang yang beruntung, kayak donga. Mosok ketemu cocok gak ndongakno. Lah, kosong-kosong menawa ya donga menawa. Apa muni taqabbalallahu minna wa minkum wa ja'alana wa iyyakum minal aidina wal faizin. Nah, akhirnya disingkat minal aidin wal faizin ngono tok. Nek teng Ponorogo teng ngene maratuwa, mulane kula nek njaluk bahal teng Ponorogo teng mertua niku mesti. Nderekne ibu napa nderekne kakak. Wangil, Pak. Teng mriku niku wangil. Maksudnya ucapane niku wangil. Ngaturaken salamipun sedaya ahli salam, terus ngaturaken sedaya klub wakeh, Pak. Kula nggih mendel mawon ngoten niku. Lah, ning Bojonegoro padha karo Tuntang kene kok. Petuk kanca yo. Bro, oke. 0-0, ya ngono penake. Nah, itu namanya apa? Tahniah. Apapun tahniah itu dilakukan oleh sahabat. Sahabat mengucapkan taqabbalallahu minna wa minkum. Kantun jenengan nderek sahabat taqabbalallahu minna wa minkum. Nderek wong Tuntang 0-0. Oke, wis. Apa 0-0 minal aidin wal faizin bid'ah? Nggih mboten. Esensinya adalah ucapan selamat bahwa kita sudah menyempurnakan ibadah puasa. Lah, bagaimana nek salaman karo tiang sepuh? Enten nggih tiang sepuh, maksudnya wong tua tapi ora mahram. Niki kantun jenengan, ulama-ulama ingkang ihtiyat niku nggih tetep menghindari najan sepuh. Keranten diharamkannya bersalaman bersentuhan kulit niku karena ada madinnatus syahwat. Disangka wong lanang nek gegebokan nom do nom niku ana syahwat. Tapi enten tiyange masuk karo wong tua bareng jek syahwat ya ana. Lah, ihtiyat ngoten niku tetep nek saged ampun terus napa bersalaman. Terus ingkang salah malih inggih punika mengadakan hiburan-hiburan atas nama hari raya, baik dengan konser ataupun sesuatu sing nyebabno diluapkannya nafsu. Mbah konser apa wae atas nama hari raya. Menyambut hari raya didatangi. Walah, katoke sakmene, Pak, Masya Allah. Apa? Pantura. Pantura kono, Pak. Nggih. Apa pantai utara niku to nggih? Nggih. Lah nggih. Lah, ngoten niku menyambutnya baik. Menyambut hari raya baik. Tapi sama dengan mencuci dengan air kencing. Mencucinya baik. Tapi kalau dicuci dengan air kencing, maka akan semakin kotor, najis. Menyambutnya baik, nopo-nopo baik, tapi nek mungkarot niku mboten angsal. Mboten setunggalipun hadis saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inni lam anha anil buka walakinni nahaitu an sautaini ahmaqaini fajiraini. Sungguh aku tidak melarang untuk menangis. Ketika ada suami meninggal nangis angsal-angsal, sewajarnya. Ketika ada ujian musibah nangis angsal. Aku Rasulullah tidak pernah melarang menangis, tetapi aku melarang dari dua suara yang fajiroin, yang maksiat keduanya. Napa niku? Sautin inda nikmati lahwin, sautin inda nikmatin, sautu inda nikmatin lahwun walaibun wa mazamirus syaiton. Suara ketika mendapatkan nikmat ada lahwun, ada laib, ada musik-musik, suara-suara syaiton. Wa sautun inda musibatin latmu wujuhin wa syaqqu juyubin wa zinatu syaitonin. Dan suara ketika mendapatkan musibah napuki wajah, nyuweki klambi, dan rintihan-rintihan setan. Jadi ana loro swara sing dibenci karo Kanjeng Nabi. Inggih punika nalikane oleh nikmat seneng-seneng nganggo alat-alat musik, nganggo mazamiru syaiton. Sing nomor loro nalikane kena musibah napuki wajah, nyuwaki klambi karo ngerintih-ngerintih, sambat-sambat kaya sambate setan. Lah, dua suara niki ingkang dipun larang. Berarti hari raya monggo kula jenengan sedaya sambut dengan apa? Banyak amal soleh. Nek tengen kula sedekah. Padha ijol duwe anyar teng mriki usum napa mboten? Sampean anake wong sugih utawa sampean wong sugih dolan ning gone dulur kanca sing wong ora duwe, anake sampean disangoni, ngoten niku dilarang napa angsal? Angsal, Pak. Untuk menunjukkan nek awake duwe bateh. Tapi aja ajari njaluk. Le apa? Kok dolan ngene Pak Yai Mat Ghazali ki lho, Le. Nek nyangoni akeh dhewe. Dibesiki kok aja lali. Bapak ditraktir. Lah, ngoten niku. Aja latih anak kita untuk menjadi pengemis. Aja latih. Jangan jadikan itu mental pengemis. Tapi umpama bateh niki nyereng nyangoni, aja ditolak. Soalnya aku yo tau cilik, aku yo tau ngrasakno. Aku nek dijak dolan bapak rono ke disangoni, tak iling-iling ke batehku ngono. Tak kira sing nyangoni kuwi apa? Bateh. Sedekah, diniati sedekah. Terus mboten angsal ghibah. Niki sing akeh. Biasane ngelumpuk terus mek apa? Sepurane ya kosong-kosong ya. Le. Krungu to ora? Wis, iki wis mulai. Pokok nek wis dikawiti "Le, krungu to ora?" wis bahaya. Niki ada 11 larangan dan kesunahan di dalam hari raya Idul Fitri. Mungkin ada satu dua pertanyaan tentang hari raya niki, monggo dipun tanyakan saderenge kula lajengaken beberapa riwayat hadis menerangkan tentang Kanjeng Nabi nyenengke anak yatim di waktu hari raya. Monggo. Mboten enten. Niki kula waosaken singkat mawon. Hukiya an Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kharaja li salatil aidi wasibyanu yal'abuna wa fihim sabiyyun jalisun fi muqabalatihim wa alaihi thiyabun bidillatun wa huwa yabki. Rasulullah berangkat menuju salat Id. Kita bisa tahu padha karo zaman biyen ngantos zaman sakniki, ketika salat Id bocah cilik-cilik do dolanan, do seneng-seneng, tapi enten lare alit setunggal di sisi mereka niku nangis, meneng, klambene amoh elek, piyambake nangis. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam lahu, ayyuhas sabiyyu malaka tubki, malaka tabki fala tal'abu ma'ahum. Kanjeng Nabi tangklet, "Eh, Nak, sampean kok nangis niki enten apa? Kanca-kancane nika do dolanan. Nang dolanan rono kok nangis?" Falam ya'rifu as-sabiyyu. Bocah cilik niki mboten pirsa, mboten ngertos nek niku adalah Kanjeng Nabi. Faqala lahu, ayyuhar rajul mata abi baina yaday Rasulillah fi ghazwati kadza wa tazawwajat ummi wa akalat amwali wa akhrajani zawjuha min baiti wa laisa li ta'amun wala syarabun wala thiyabun wala baitun. Nak, sampean kok nangis enten napa? Ki lho bocah-bocah udah dolanan, sampean ndang melu dolanan. Bocah cilik niki mboten ngertos nek niku sing dawuh Kanjeng Nabi. Bocah cilik niki jawab, "Pak, kula niku nangis, bapak kula niku kapundhut mbelani Kanjeng Nabi. Bapak kula niku kapundhut perang nderek Kanjeng Nabi ing dalem peperangan. Lah, ibu kula nikah malih. Bondo kula ditelasne. Terus bojone ibu kula, bapak tiri niki ngusir kula saking griyane. Akhirnya kula niki mboten gadah dahar, mboten gadah unjukan, mboten gadah pakaian, mboten gadah griya." Akhirnya, tapi nek teng Jawa gak patek usum yo. Nek wong wedok ditinggal mati bojone ngoten niku nikahe biasanya suwe apa cepet? Suwe wong wedok. Nek wong lanang ditinggal mati bojone nikahe? Dijawab-jawab dhewe lho, piye jajalan. Ora dikai pendapat bapak bisa. Niki ana wong wedok nyiak-nyiakno anak yatime. Piyambake nikah malih, terus bandane ditelasne. Falamma nazartu al yauma ila sibyan zawil abai akhadatni musibatu abi falidzalika abki. Kula niki nek dinten riyaya ngeten niki ningali lare-lare digandengi bapake ngoten niku, terus kula iling bapak kula sing sampun kapundhut niku lho sing nyebabne kula nangis ngoten. Fa akhadahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biyadihi faqala lahu, ya sabi, hal tardon an akuna aban wa Aisyata umman wa Aliyan amman wal Hasan wal Husain akhwaini wa Fatimah ukhtan laka? Fa'arafa as-sabiyyu annahu Rasulullah faqala, lima la ardo ya Rasulullah? Akhirnya Kanjeng Nabi langsung ngerangkul lare alit niki, cah yatim niki, dicekel tangane, "Cung, kowe ridho apa ora?" Umpama aku dadi bapakmu, Sayyidah Aisyah dadi ibumu, Hasan Husain dadi dulurmu, kemudian Sayyidah Fatimah dadi dulurmu, kowe gelem apa ora? Akhirnya bocah cilik niki ngertos nek niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah, napa ingkang boten nyebabaken kula ridho? Kula ridho, ya Rasulullah." Akhirnya lare niki dipek anak karo Kanjeng Nabi. Fahamalahu Nabi sallallahu alaihi wasallam ila manzilihi wa albasahu ahsana thiyab wa ashba'ahu wa zayyanahu wa tayyabahu, fa kharaja sabyu dhahikan mustabshiran. Akhirnya karo Kanjeng Nabi dibeto mantuk malih, diparingi sandangan enggal, dikengen dahar, dimulyakne, dikei perhiasan cara Masya Allah. Lare niki seneng. Akhirnya piyambake niki langsung medal guyu-guyu, asale nangis terus guyu-guyu nderek dolanan bocah cilik-cilik. Falamma ra'ahu as-sibyanu qalu lahu, kunta qabla hadzal an tabki, fama tilka sirtal ana masruran. Ditakoki karo kanca-kancane, "Leh, kowe mau kok nangis-nangis, saiki kok guyu-guyu ki ana apa? Mau kok nangis-nangis, saiki guyu-guyu?" Faqala, kuntu jai'an fasyaba'tu. Aku ki asale lesu, saiki wareg. Wa kuntu ariyan falabistu. Aku mau udo, saiki wis nganggo sandangan. Wa kuntu yatiman fakana Rasulullah abi wa Aisyatu ummi wal Hasan wal Husaini akhwai wa Aliyun ammi wa Fatimah ukhti. Afala afrahu? Sedangkan aku saiki, dek wingi aku yatim, dek mau aku yatim, saiki aku duwe bapak Rasulullah, Aisyah dadi ibuku, Hasan Husain dadi dulur loroku, Ali karo Fatimah dadi, Ali dadi pamanku, Fatimah dadi dulur wadonku. Apa aku ora bangga? Apa aku ora seneng? Aku seneng. Koncone faqala as-sibyan, ya laita aba ana qatalu fi sabilillah fi tilkal ghazwah. Eh, cah cilik-cilik do muni, "Penak yo kowe duwe bapak Kanjeng Nabi. Ngene iki bapakku ndang mati ngono yo penak," ngono. Jenenge bocah cilik padha karo bocah yatim dikai hadiah, anake sampe nang ngisor, "Eh, yo penak dikai hadiah," ngono. Nek bapakku mati dikai hadiah. Akhirnya, Masya Allah. Falamma tuwfiyan Nabi sallallahu alaihi wasallam kharaja ashabi wa huwa yahthu at-turab ala ra'sih fastaghatha wa qala, al-an sirtu ghariban wa yatiman. Fadhammathu Abu Bakar As-Siddiq ila nafsihi radhiyallahu taala anhu. Sabadanipun Kanjeng Nabi kapundhut, keranten Kanjeng Nabi niki, pangapunten, Kanjeng Nabi menangi Idul Fitri niku hanya 9 tahun, tak baleni, hanya 9 tahun. Jadi puasa Ramadan itu disyariatkan itu setelah Kanjeng Nabi hijrah tahun kedua. Jadi tahun kedua niki berarti Kanjeng Nabi puasa Ramadan niku 9 tahun. Wa qila nek cara teng riwayat niku tahun kedua Hijriah baru puasa Ramadan diwajibkan. Asale mboten yang 13 tahun teng Mekah niku mboten. Berarti di periode Madaniyah, di periode Madani niki kula jenengan sedaya zaman sahabat riyin nembe diwajib naik poso. Akhirnya bareng Kanjeng Nabi kapundhut, bocah cilik niki nangis karo nyekeli ngur-nguri anu susah atine, ditangkleti Kanjeng Nabi kapundhut, akhirnya bocah yatim niki dirumat kalih Abu Bakar As-Siddiq. Mugi-mugi wonten barokah manfaatipun. Al-Fatihah. Selajengipun satu jam berikutnya kita membahas tentang fadilah keutamaanipun Idul Fitri. Soalnya kula jenengan seringe bahasin apa? Keutamaanipun Ramadan sampun sering dibahas. Tahun wingi nggih sampun kula bahas. Niki sing dereng inggih punika Idul Fitri dan nopo ingkang kedah kula jenengan lampahi saking Idul Fitri. Niki menawi wonten setunggal kali pertanyaan tentang puasa Ramadan, monggo saderenge dipun lajengaken. Mboten enten, pun apal sedaya tentang Ramadan nggih? Alhamdulillah. Niki tentang fi bayani Idul Fitri. Membahas tentang keutamaanipun Idul Fitri. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, Ramadhanu awaluhu rahmatun wa awsatuhu maghfiratun wa akhiruhu itkun minan niran. Kula jenengan pun sering mireng dawuhipun Kanjeng Nabi bahwa awal pertama Ramadan itu adalah rahmat, tengahan adalah ampunan, dan akhirnya adalah terbebas dari api neraka. Lah, niki pun tengahan apa mangke dalu niki tanggal pinten? Jenengan derek. Tanggal 13 napa tanggal 14? Dalem 13. Berarti jenengan posone nderek Selasa, melok sing mburi nggih. Lah, benjing riyaya melok sing ngarep apa sing mburi? Niki rada tuwa nakale Abu Nawas kae. Lah, wong poso melok sing mburi kok riyaya melok sing ngarep, ape 28 tok sampean. Nggih, niki pun tengahan. Monggo kula jenengan sedaya tambah semangat, tambah semangat. Anggap setiap malam dari Ramadan adalah malam Lailatul Qadar. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, innallaha yu'tiqu fi kulli sa'atin min ramadhana minal laili wan nahari sittami'ati alfi atikin minan nar mimma istaujaba al adzaba ila Lailatul Qadri, wa fi Lailatul Qadri yu'tiqu bi adadi man a'taqa min awali syahri, wa fi yaumil fitri yu'tiqu bi adadi man a'taqa fi syahri wa Lailatul Qadari. Allah memerdekakan setiap satu jam dari bulan Ramadan. Jadi 21 hari satu malam ada 24 jam, 24 saat. Setiap satu jam dari bulan Ramadan Allah memerdekakan 600 ribu orang yang dibebaskan dari api neraka. 600 ribu orang yang dibebaskan dari api neraka, dari orang yang berhak wajib masuk neraka, sampai datangnya malam Lailatul Qadar. Saat malam Lailatul Qadar, Allah memerdekakan seperti orang yang dimerdekakan mulai awal puasa. Jadi sak jam 600.000 ping 24 jam niku pinten? Sampai malam Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar jumlah wong awal sampai akhir sing dibebasno, ditikelno, dibebaskan sampai malam hari raya Idul Fitri. Pada saat malam Idul Fitri, Allah memerdekakan seperti awal bulan sampai malam Lailatul Qadar. Masya Allah, ternyata dalan swarga niku nek ningali ngeten iki enteng. Allahumma. Kira-kira rak ya wis kecatut kabeh to nggih? Niki poso kabeh tenan to nggih? Niki aja awat-awat poso lho. Kenging napa kok Kanjeng Nabi nyeritake hadis qudsi bilih Gusti Allah dawuh, wa ana ajzi bihi. Aku dhewe sing bakal bales poso. Soale amalan liyane iso didelok menungso, salat iso didelok menungso, zakat iso didelok menungso. Napa malih iso didelok menungso, sing ora iso didelok menungso niku namung poso. Poso niku namung sing ngertos piyambake kali Allah. Ana lho wong ya melok sahur, Pak. Melok sahur. Terus jam 7 isuk sepatonan desinan. Kon niku terus mlebu warung. Warungnya tulisannya ditutup, tulisannya, Pak. Tapi ngisore ana wong sepatonan piro iki, Pak? Klitak klitik klitak klitik klitak klitik. Lah, ngoten niku terus metu ngene-ngene, Pak. Ya teko omah ya malah buka, Pak. Lho, ngoten niku sing roh namung Allah karo awake dhewe. Mulane poso niku ganjarane mboten saged diitung, perkara saking gedene Gusti Allah maringi ganjaran. An Anas bin Malik anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, saumul abdi mu'allakun bainas sama'i wal ardi hatta yu'addiya shadaqatal fitri. Posone kawula niku digantungno antarane langit karo bumi, artine dereng ditampa sampai tiang nika ngedalne sedekah diarani zakat fitrah. Wa idza adda shadaqatal fitri ja'alallahu lahu janahaini akhdaraini yutiru bihima ila samai as-sabi'ah, thumma ya'murullahu ta'ala ay yuj'ala fi qandil wa min qanadilil arsy hatta ya'tiya sahibah. Nalikane tiyang niki nglampahi zakat fitrah, Gusti Allah ndadekno zakat fitrah niki duwe suwiwi loro sing rupane ijo sing miber menuju langit ketujuh. Nuli Gusti Allah perintah ndadekno wadah saka pirang-pirang wadah ares sampai, pangapunten, posone tiyang menika diadahi, artine diterima kali Allah zakat fitrah. Zakat fitrah niku nek teng mriki pinten? 2,5 kilo. Jenengan nek kepingin ati-ati estu niku 2 kilo 7 on, ditambahi 2 on. Nek teng kitab Fathul Maqadir niku ukuran kene iku keciliken kaya-kaya, tapi aja ndarani sing 2,5 kilo ora sah to ya. Kula jenengan iki dadi wong sing ihtiyat, dadi wong sing ati ati. Budaya kula jenengan Ahlus Sunnah wal Jamaah niki budaya ihtiyat, budaya sing ati ati. Umpama lumrahe wong 2,5 kilo kok medit men 2,5 kilo tenan, yo tambahi, ngoten lho maksude. 2 kilo 7 on atau 3 kilo niku langkung afdol. Pun niki fadilahe zakat fitrah. Zakat fitrah niku diparingaken sinten? Angsal diparingaken asnaf kabeh 8. Sinten? Fakir, miskin, mualaf, gharim wong sing duwe utang, amil, terus budak rokib, budak sing nyicil nomor 7, sabilillah nomor 8, ibnus sabil. Sabil niku wong sing berjuang di jalan Allah, wong sing berperang di jalan Allah. Ibnu sabil niku ya saiki ngono, bocah lunga sing golek ilmu, cara bocah pondok, bocah kuliah sing lungane golek ilmu. Diparingne langsung afdol. Oh, ke ana wong ketoke fakir tenan, miskin tenan, kae afdol diparingne. Yatim angsal, sing penting yatim duafa, nek yatim sugih mboten angsal. Terus ki ana wong kebelut utang, ya langsung diparing, afdol. Umpame diparingne amil, angsal. Umpame diparingne panitia pemungut zakat. Panitia pemungut zakat niku musola masjid niku lho. Niku panitia pemungut zakat. Niku angsal. Wong panitia mawon, tugasnya rak bagi. Tapi nek saged beras sing teng ngriku siji, mboten angsal dicampur. Karena kalau dicampur dimungkinkan ada beras yang kembali kepada mustahik. Misal ana wong fakir miskin mustahiku zakat, zakat ning kono dicampur dadi siji, ditimbangi maneh. Niki berbahaya. Nek saged tambah kudu dijenengi supaya ora balik ning gone wonge dhewe. Saged dipahami nggih? Terus panitia zakat niki mboten angsal bagian kados amil, ora oleh mek bagian, tugasnya ngendum. Lah oleh apa, Pak? Ya oleh ganjaran. Wong DE bagian andum. Amil niku orang yang membagikan selama satu tahun, memang pegaweane amil selama satu tahun. Lah nek dadakan ngoten niku jenenge panitia, mboten penggawean. Pun kula lajengaken. Niki mangke kula bahas ada beberapa yang sering terjadi ingkang teng Idul Fitri, tapi kadang-kadang pangapunten mboten cocok kalih syariat. Mangke kita bahas sareng-sareng. Kula lanjutaken. Qala Anas bin Malik, lil mukmini khamsatu a'yadin, wong mukmin iku duwe 5 hari raya. Al awalu kullu yaumin yamurru 'alal mu'mini wa la yuktabu alaihi dzambun fa huwa yaumu idin. Hari raya yang sebenarnya adalah hari raya itu orang yang mukmin di hari itu tidak melakukan dosa sama sekali. Satu hari, satu malam tidak melakukan dosa sama sekali, itulah hari raya yang pertama. Sing nomor 2, Wathani yaumul ladzi yakhruju fihi minad dunya bil imani wasyahadah wal ismati min kaidi syaitan fahuwa yaumu idin. Yang kedua, hari raya yang sebenarnya itu hari raya saat kita kapundut, keluarnya ruh dari jasad dan keadaan punya iman, terjaga dari tipu daya setan, mati husnul khotimah. Itu adalah hari raya. Yang ketiga, watsalitsu al yaumul ladzi yujawizu fihi sirat wa ya'manu min ahwalil qiyamah wa yukhallisu min aidil khusumi waz zabaniyah fa huwa yaumu aidin. Sing nomor 3, hari raya adalah ketika kita bisa melewati sirat dan selamat dari pekewuh-pekewuh dina kiamat dan kita terbebas dari para malaikat yang menyiksa, saat itu adalah hari raya. Sing nomor 4, warrabi'u al yaumul ladzi yadkhulu fihi jannah wa ya'manu minal jahim fa huwa yaumu idin. Hari raya yang keempat adalah hari di mana kita masuk surga dan selamat dari neraka jahim. Wal khamisu yaumul ladzi yanzuru fihi ila rabbi fa huwa yaumu idin. Dan yang terakhir, yang kelima, hari raya yang sejati adalah hari di mana kita bisa memandang Allah, hari di mana kita bisa memandang Allah. Itu nikmat yang terbesar setelah ridhonya Allah adalah sing selalu dinantikan penduduk surga, inggih punika giliran ningali Gusti Allah. Mugi-mugi kula jenengan saged ngraosaken 5 hari raya niki. Allahumma amin. An Wahab bin Munabbih qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna iblisa alaihi laknatu yusbihu fi kulli yaumin yusihu fi kulli yaumi aidin fayajtami'u ahlahu indahu. Iblis laknatullah niku nek dina riyaya Idul Fitri niku padha bengok-bengok, sambat-sambat, aduh aduh, sampai keluargane iblis padha ngumpul, prajurit-prajurit iblis padha ngumpul, kena apa kok ketuane niki bengok-bengok. Fayaquluna ya sayyidana man aghdabaka inna idza nuksiruhu idan nukassiruhu. Duh, junjungan kita, pemimpin kita iblis, man aghdabaka, siapa yang membuatmu marah? Kalau ada yang membuatku marah, maka aku akan membuatnya menangis. Fayaqulu la syai'ah walakin Allah ta'ala qad ghafara li hadhil ummah fi hadhil yaum fi hadzal yaum fa'alaikum an tushghiluhum bil ladzat wasyahawat wasyurbil khamri hatta yabghudahumullah. Ora, ciri ketuane iblis, aku ki bengok-bengok, atiku susah. Lah, enten napa? Dina Idul Fitri iki Gusti Allah wis nyepuro dosa-dosane umat Muhammad, kabeh wis disepuro maring umat iki. Lah terus mulane aku susah beda ya ngono ya ini, jebule wayah Idul Fitri dosane di sepuro. Sibukkan mereka dengan keenaan-keenaan, sibukkan mereka dengan syahwat-syahwat, sehingga cah nom-nom padha ngombe arak, sehingga wong tua-tua padha enak-enakan ing dalam malam Idul Fitri, sehingga Allah membenci mereka kembali. Mulane Bapak Ibu, pangapunten, kadang-kadang kula jenengan malam Idul Fitri enten lare mabuk-mabukan apa mboten? Niku perkara iblis niku gelo nek Gusti Allah ngepuro dosane wong mukmin kabeh iki. Mulane padha dikon enak-enakan, pokon dikon apa, ngombe minum-minuman keras. Fa'alal aqili ayyamna'a nafsahu fi yaumil idi ani syahawati wal manahi wa yudawi ma'alat ta'at. Makane nek kula jenengan tiyang ingkang nggadahi akal, monggo dicegah nalikane Idul Fitri, ayo nglanggengno taat, aja sampai nuruti kesenengan-kesenengan sing sifate duniawi. Mulane Mbah Yai Maimun Zubair niku nate wasiat, nek malam Idul Fitri masih 2 rakaat, lakonono salat sunnah, ben kowe iku ngerti nek malam Idul Fitri itu malam yang istimewa di mana umat Muhammad ini dosane wis diampuni kalih Allah. Pun kula lajengaken. Lah, biasane enak-enakan sampai lali. Masya Allah, malam Idul Fitri ini koyo-koyo dendam, pesta kesenangan, hari raya telah tiba, Ramadan selesai, seneng teman. Para sahabat, Bapak Ibu, riyen niku nggih kados kula jenengan, sahabat sing biasa-biasa ya seneng, alhamdulillah puasa sebentar lagi selesai kok. Lah, nek Abu Bakar As-Siddiq niku nangis. Nek wayah riyaya ngoten niku ndelik. Nek wayah anu ndelik. Ndelik kenging napa? Susah. Ya Allah, Ramadan telah berlalu, tamu sing agung padha jenengan ditamoni tiyang ingkang mulya, terus tamune mantuk, rak susah atine. Lah, niki Ramadan iki tamu sing mulya, tamune mantuk, jenengan ya kudu susah, kok tambah seneng. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi mangke enten napa ingkang kedah dipun lampahi nalikane Idul Fitri. Bismillahirrahmanirrahim. Ada beberapa nopo kesunahan sing kula jenengan lampahi. Kesunahan nalikane Idul Fitri sing pertama inggih punika disunahke adus saurunge mangkat salat Idul Fitri. Enten setunggalipun hadis An Nafi anna Abdullah bin Umar kana yaghtasilu yaumal fitri qabla ayyaghduwa ilal musalla. Abdullah bin Umar niki meniru Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan Ibnu Umar ini beliau mandi sebelum berangkat ke tempat sholat. Mpun ngertos nggih niate sholat adus Idul Fitri pripun? Nawaitul ghusla li'idil fitri sunnatan lillahi ta'ala. Mas ora apal nawaitu ora apa-apa, sing penting kula jenengan adus kaya aduse wong jenabat, banyu nemplek teng sirah, banyu nemplek teng badan pertama, teng atine batin muni niat ingsun adus krana arep nekani salat Idul Fitri krana Allah Taala. Lah, kadang-kadang enten sing mboten adus niku hukumnya makruh. Tapi nek adus hukumnya napa? Sunnah. Terus nek wayah riyaya niku nganggo klambi sing anyar napa klambi sing amoh? Sing anyar apa sing apik? Lho, piye leh? Sing apik apa sing anyar? Laisal 'id liman labisal jadid walakinnal 'id liman ta'atuhu yazid. Ora diarani riyaya niku terus apik-apikan klambi, anyar-anyaran klambi. Sing diarani riyaya niku wong sing taate tambah apik, tambah apik, tambah apik. Tapi nganggo klambi anyar tetep hukume sunnah, perkara Kanjeng Nabi nglampahi. Tuku klambi anyar niku sunnah, Bu. Anil Hasan Ibnu Ali qala amarona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil idaini an nalbisa ajwada ma najidu, rawahu al Baihaqi. Sayyidina Hasan bin Ali dawuh ngeten, Kanjeng Nabi perintah ning kita nalikane Idul Fitri dikongkon nganggo klambi sing paling apik sing mbok duweni. Lah, sing paling apik sing mbok duweni berarti klambi napa? Sing apik apa sing anyar? Ya wis mbok, pokoke ora kudu anyar, sing penting sing paling apik sing jenengan gadahi. Nek jenengan duwe sarung BHS karo Wadimor, sing dienggo BHS apa Wadimore? Tambah promosi sampean. Nggih, pokok klambi sing apik, sarung sing apik. Nah, sing mboten angsal niku tabarruj. Tabarruj niku wong wedok nganggo perhiasan sing kaya tabarrujal jahiliyah, perhiasane wong jahiliyah. Apa tabarrujal jahiliyah? Pakaian-pakaiane wong jahiliyah. Nutupi aurat tapi bergelimangan. Pangapunten, nek wayah riyaya mboten sah nganggo gelang krimping. Wong ape salaman kok ngene ngene dhisik ki lho apa? Iku pamer gelang apa salaman? Wayah ngerangkul kalung ini ketok-ketok nang ngene opo ngoten niku. Pun aja, ibu-ibu, aja tabarrujal jahiliyah, aja bermewah-mewahan. Tabarruj niku ada empat. Siji, nganggo pakaian sing lekuk tubuhe ketinggal niku tabarruj. Nomor loro, nganggo pakaian sing nyolok niku tabarruj. Nyolok contoh di jaman biyen ana wong nek nganggo klambi abang ra ketok dhewe, iki nek gak bojone kae ra nek ngoten niku. Lah, pokoke nyolok niku jenenge tabarruj. Sing nomor tiga, buka aurat niku nggih termasuk napa? Tabarruj. Sing nomor papat, lekuk tubuhe ketinggal utawa, pangapunten, nek nganggo jilbab, jilbabe dudengno tapi gulune ketok. Lah, niku jenenge napa? Tabarruj. Niku sing mboten angsal. Nek anyar sunah. Mangke mantuk ndang jaluk nukokno klambi anyar. Hukume napa? Sunah. Langsung dienggo alasan. Sunah, Pak, sunah, Pak. Pun kula lajengaken. Terus sing nomor pinten? Tiga. Sebelum kita berangkat menuju sholat Id, maka sunnah untuk memakan dulu. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana la yaghdu yaumal fitri hatta yakula sab'a marrat. Kanjeng Nabi tidak pernah berangkat menuju sholat Id kecuali beliau memakan dulu kurma 7 butir. Jadi lah nek Kanjeng Nabi rak kurma daharane. Ora kok terus neng kene sampean kudu kurma, mboten, sing penting dahar. Memastikan bahwa yaumu idun yaumu idin yauma fihi hurrima alaihi saum. Hari raya Idul Fitri itu adalah hari di mana puasa itu diharamkan. Mulane sakderenge nglampahi salat kudu makan dulu. Biasanya nek kula lontong. Bubur. Napa nek teng mriki? Teng mriki kupat. Wis. Pokok weteng niku nrimo. Wong Jawa niku pinter. Kupat karo lontong niku rak dihaluskan. Sehingga ketika kita sudah terbiasa puasa, gak tahu sarapan isuk niku terus kuat nek lontong, nek kupat. Jenengan langsung sego, walah, langsung kena diare sampean. Nggih, dilatih dhisik. Berarti mangan kupat piro? 7. Oh, terus Kanjeng Nabi 7, terus sampean terok 7 ora kok terok 7ne sunah niku dahar kok kupat 7 iku yo kenemenen. 7 iris nggih. Lah, nek 7 iris nggih masuk akal, kok kupat 7. Sampun bisa dipahami nggih? Ya, kadang-kadang tiang niku saking senenge, saking nganggo rukoh anyar, mangkat isuk-isukan lali durung dahar, dahar riyin. Pun, sing nomor pinten berarti? 51. An Jabir qala kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza kana yaumu idin khalafa at-tariqa, rawahu Al-Bukhari. Dipun ceritakan saking sahabat Jabir. Kanjeng Nabi ketika berangkat salat Id, khalafa at-tariq, mengambil jalan yang berbeda antara pulang dan perginya. Masjid jenengan teng mriki. Griyane jenengan ngriko, budale kok kono, mulai kok kene. Nah, ngoten niku jenenge khalafa at-tariq, mengambil jalan yang berbeda. Nek masjid ning kene, mangkate mumet kene, mulai mumet kono. Nah, niku jenenge khalafa at-tariq. Jangan mengambil yang sama. Terus Kanjeng Nabi nalikane berangkat sholat Id itu berjalan kaki. Makanya diusahakan sholat Id niku nek saged mboten beto kendaraan, tapi jalan kaki sing sehat. Nek kados kula mbok kon mlaku ya katok kula. Nek kados kula ya mlampah, tapi nggih mboten tebih. Nggih, nek saged berjalan kaki. Karena Kanjeng Nabi niku sunah. Jenengan pokok terok Kanjeng Nabi mawon. Ya Allah, anut Kanjeng Nabi cah dahar riyin. Enak-enak tok ngene kok adus. Terus napa? Menggunakan pakaian yang terbaik. Sing nomor 3 makan. Wis mangan-mangan suweneng ngomong. Sing nomor 4 mengambil jalan yang berbeda. Terus niki sing jarang dilampahi tiang. Walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ketika kita masuk malam hari raya, maka sempurnakanlah hitungan, walitukabbirullaha ala ma hadakum. Maka bertakbirlah kalian atas apa yang Allah berikan petunjuk kepada kalian. Mulane disunahno takbir jahar nalikane kula jenengan melampah. Dari mana? Mulai dari rumah sampai tempat musola, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Takbir piyambak jahar. Utawa wayah ngirisi kupat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi takbir itu tidak harus di musola, tidak harus di masjid, dimanapun kita berada, bertakbirlah. Takbirnya alon-alon apa banter? Nek teng hadise takbire banter, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yakhruju yaumil aidi, yakhruju yaumal aidi fayukabbiru hatta ya'tiyal musalla wa hatta yaqdiya as-shalah, fa idza qada as-shalah qata'a takbir, rawahu Ibnu Abi Syaiban. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika keluar dari rumah pada hari Idul Fitri, maka Rasulullah bertakbir. Jadi ko omah sampai nggon salat napa? Takbir. Takbirnya banter. Sampai di musola takbir dengan jahar, sampai masuk sholat. Setelah sholat berhenti, maka takbir sudah dihentikan. Kesunahan membaca takbir khusus Allah la ilaha illallah, Allah akbar, Allah akbar, Allah sudah tidak disunahkan lagi. Lah, niki kadang-kadang pangapunten, khususipun takmir, takmir masjid. Hadis niki jenengan pahami ngeten. Beri kesempatan orang-orang mukmin untuk takbir jahar. Aja mbok pilih suarane sing penak tok, sing takbiran mung wong loro tok, sing liyane mau nerono. Allah, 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 aja. Dikasih waktu. Contoh, sing suarane penak mimpin, Allahu Akbar, Allahu Akbar, terus mendek wong-wong bareng Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngoten, aja kok mik dicekeli wong loro tok, liyane mung meneng utawa takbir alon-alon. Saged dipahami nggih? Teng mriki biasanya pripun? Gantian sing mimpin karo wong-wong. Wah, jenengan meraoske, Masya Allah, niku getaran teng ati niku luar biasa. Apa nih sampean lunga ning Kalimantan gak iso mulih, tambah iso nangis bareng, Pak. Kula nate teng Lamongan. Iki kanggo imam-imam masjid. Tiang Lamongan niku ada satu kampung niku merantau sedaya, Pak. Lah, kula khutbah teng mriku niku kaget. Soalnya mboten takbiran, Pak. Mulai bakda subuh. Infak saking Kiai Mustain 10 juta. Mungkin berapa? Al-Fatihah. Al-Fatihah terus sampai sholat. Iki piye kok gak ono takbiran iki? Lho, tangkleti kiyaine. Yi, kok mboten takbiran iki? Ngapunten, Pak Yai. Niki nggih mboten cocok karo syariat. Tapi tiang mriki ini medal sedaya. Ngumpul nek wayah Idul Fitri. Niki nyumbang yuk diumumno. Angsale 300 juta, Pak. Tapi gak takbiran. Alasannya takbir wis dek bengi wis. Ya Allah, wis mbah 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 mbah. Oh, perkara saged bangun masjid nggih ngoten niku. Lah, ngeten iki perlu dipahami bahwa disunahkan takbir. Nah, takbir niku wonten kalih. Ana takbir muqayyad sing tertentu sak bakdane salat, ana takbir sing mutlak sing dimanapun kita bisa takbir, kaya Kanjeng Nabi melampah antarané dalem sampai nggon salat, Kanjeng Nabi takbir. Mulane teng saben nggih takbir, teng pasar nggih takbir, teng dapur nggih takbir, teng radosan nggih takbir, numpak motor nggih takbir. Akhirnya kiai-kiai biyen gawe acara jenenge takbir keliling. Lah, sakniki aja nglakoni. Soalnya takbir keliling saiki geden-gedenan sound. Sing takbiran sound sisteme nganggo YouTube. Terus wayah sinyale entek melok apa mati, wayah keterak sponsor, ketut sponsore, Pak. Lah, wong sing ngetutno muk reng-rengan tok, ora maca takbir. Makanya niki kudu dirubah, budaya-budaya ingkang khilafus syara'i ngeten iki dirubah. Mbah, piye carane takbir? Pun kula lajengaken. Wis nomor piro, Mang? Nomor 1 adus, nomor 2 klambi anyar diiling-iling ae. Nomor 2 klambi anyar, sing nomor 3 makan, sing nomor 4 mengambil jalan yang berbeda, sing nomor 5 takbir. Takbiri jaher, takbiri nganggo takbir sing banter. Masuk jenengan mlaku teng pundi takbir jaher. Nek teng mriki pun sae ngoten sae, maksude sing suarane penak mimpin dhisik, terus wong-wong bareng, bar terus bareng ngoten niku sangke. Biasane mboten, Pak. Biasane mik loro suarane penak tok, sing liyane mau bar karo ngantuk. Pun sing nomor 6. Melakukan sholat qobliyah Idul Fitri. Bapak Ibu, pangapunten, kula jenengan nek salat Id teng mriki teng lapangan apa teng masjid? Teng masjid. Nek Kanjeng Nabi biyen teng lapangan. Teng masjid angsal, nggih angsal. Lah yo golek lapangan yo angel. Wong ngaji ngeten yo untel-untelan ning ratan sampai ditutup ngeten iki. Wong golek lapangan yo angel. Terus lapangan saiki yo dikawari wedhus, Pak. Nek teng Arab ngriko lapangane rak mboten enten wedhuse, mboten enten anu, nek teng mriki rawan. Cara kita niku anggite ya kepengin ning lapangan, tapi kadang-kadang ngoten niku lamur terus, alah, mboten kondusif. Tapi nek teng masjid rak pun sedaya pun ketata. Pun teng lapangan nggih afdol sae, teng masjid nggih sae. Jenengan nek mlebet plek teng masjid, salatono salat tahiyatal masjid, mboten salat qobliyah Id. Paham nggih? Mboten salat qobliyah Id, tapi salat tahiyatal masjid. Biasanya teng mriki ngentosi wektu duha mlebet napa pokok nek wis tuluk wis oleh salat langsung salat? Pas isyraq napa wis masuk waktu duha? Wah, nek 6.30 ya wis salat waktu duha ya. Nggih, pun afdol. Pun sae. Terus sing nomor 8 mboten angsal tabarruj. Dik wau pun kula, tabarruj niku bersolek bagi wanita. Sing selajengipun nalikane Idul Fitri silaturahim. Salaman sae sae, tapi nek karo mahrome. Nek jaler karo estri, angsal napa mboten salaman? Angsal nek bojone kok mboten dhisik iki, angsal dhisik. Bojo wedok njaluk sepuro sing lanang, tapi asline ngeten iki, ora kok kudu Idul Fitri tok, bendina njaluk sepuro niku apik. Bojone sampean ya ngono, nek wayah Idul Fitri njaluk sepuro napa mboten? Wah, kok mboten iki piye? Lah, wong liya mbok jaluki sepuro, bojomu dhewe kok ora iki piye? Isin. Eh, wong lanang-lanang. Sok nek wayah Idul Fitri jenengan lungguh. Ngoten. Lah, masa kok wong liya dijaluki sepuro kok bojone dhewe ora iki piye? On. Nek mahram angsal salaman. Keranten budaya kita salaman, nek mahram angsal salaman. Bojo niku halal, maksudnya sing halal. Ibu halal, adik halal, bibi halal. Napa? Mertua. Mertua halal. Mantu halal, itu mahram dari musaharah. Mbah halal sak wa in, maksudnya bapak ibu ini wa in safala wa in ala. Maksudnya yo ibu sak menduwur, anak sak mengisor kok. Paham ya maksudnya nggih? Salaman karo ibu halal, karo mbah wedok halal, karo buyut halal, karo canggah halal, karo wareng terus gantung siwur, udek-udek halal, sampai gedang bosok halal. Nggih. Maksudnya ibu niku sak menduwur, anak ya sak mengisor. Pun. Nek bude bule halal. Nek minsanan haram. Ponakan halal, tapi nek empun masuk teng minsanan haram. Minsanan niku sepupu. Sepupu niku dulur duwe dulur, dulur ya padha duwe anak. Lah, anake dulur karo anake dulur niki minsanan. Niki aja salaman, tapi nggih dianggap sok suci, Pak Kiai. Memang itulah tatanan syariat, yo dijelasno alon-alon. Lek apa kuwi? Taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim. Terus piye? Sampean teng mriki piye? Nek wayah salaman piye? Wah. Mosok padha-padha. Astagfirullah. Kok itu namanya tahniah. Apakah boleh mengucapkan ucapan selamat ketika Idul Fitri? Boleh. Itu namanya tahniah para sahabat dulu. Ketika hari raya Idul Fitri dan bertemu sesama sahabat, para sahabat menyampaikan taqabbalallahu minna wa minkum. Jadi ucapane para sahabat karo sahabat nalikane taqabbalallahu minna wa minkum. Kadang enten sing nambahi wa ja'alanallahu wa iyyakum minal aidina wal faizin. Semoga Allah menjadikan kami orang-orang yang kembali dan orang-orang yang beruntung. Kayak donga, mosok ketemu cocok gak ndongakno. Lah, kosong-kosong menawa ya donga menawa. Apa muni taqabbalallahu minna wa minkum wa ja'alana wa iyyakum minal aidin wal faizin. Akhirnya disingkat minal aidin wal faizin ngono tok. Nek teng Ponorogo teng ngene maratuwa, mulane kula nek njaluk bahal teng Ponorogo teng mertua niku mesti nderekne ibu napa nderekne kakak. Wangil, Pak. Teng mriku niku wangil. Maksudnya ucapane niku wangil. Ngaturaken salamipun sedaya ahli salam, terus ngaturaken sedaya klub wakeh, Pak. Kula nggih mendel mawon ngoten niku. Lah, ning Bojonegoro padha karo tuntang kene kok. Petuk kanca yo, "Bro, oke. 0-0 ya ngono penake." Nah, itu namanya apa? Tahniah. Apapun tahniah itu dilakukan oleh sahabat. Sahabat mengucapkan taqabbalallahu minna wa minkum. Kantun jenengan nderek sahabat taqabbalallahu minna wa minkum. Nderek wong tuntang 0-0. Oke, wis. Apa 0-0 minal aidin wal faizin bid'ah? Nggih mboten. Esensinya adalah ucapan selamat bahwa kita sudah menyempurnakan ibadah puasa. Lah, bagaimana nek salaman karo tiang sepuh? Enten nggih tiang sepuh, maksudnya wong tua tapi ora mahram. Niki kantun jenengan, ulama-ulama ingkang ihtiyat niku nggih tetep menghindari najan sepuh. Keranten diharamkannya bersalaman, bersentuhan kulit niku karena ada madinnatus syahwat. Disangka wong lanang nek gegebokan nom do nom niku ana syahwat. Tapi enten tiyange masuk karo wong tua bareng cek syahwat ya ana. Lah, ihtiyat ngoten niku tetep nek saged ampun terus napa bersalaman. Terus ingkang salah malih inggih punika mengadakan hiburan-hiburan atas nama hari raya, baik dengan konser ataupun sesuatu sing nyebabno diluapkannya nafsu. Mbah konser apa wae atas nama hari raya. Menyambut hari raya didatangi. Walah, katoke sakmene, Pak, Masya Allah. Apa? Pantura. Pantura kono, Pak. Nggih. Apa pantai utara niku to nggih? Nggih. Lah nggih. Lah ngoten niku menyambutnya baik. Menyambut hari raya baik. Tapi sama dengan mencuci dengan air kencing. Mencucinya baik. Tapi kalau dicuci dengan air kencing, maka akan semakin kotor, najis. Menyambutnya baik, nopo-nopone baik, tapi nek mungkarot niku mboten angsal. Wonten setunggalipun hadis saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Inni lam anha anil buka walakinni nahaitu an sautaini ahmaqaini fajiraini." Sungguh aku tidak melarang untuk menangis. Ketika ada suami meninggal nangis angsal-angsal, sewajarnya. Ketika ada ujian musibah nangis angsal. Aku Rasulullah tidak pernah melarang menangis, tetapi aku melarang dari dua suara yang fajiroin, yang maksiat keduanya. Napa niku? Sautin inda nikmati lahwin, sautin inda nikmatin, sautu inda nikmatin lahwun walaibun wa mazamirus syaiton. Suara ketika mendapatkan nikmat ada lahwun, ada laib, ada musik-musik, suara-suara syaiton. Wa sautun inda musibatin latmu wujuhin wa syaklu juyubin wa zinatu syaitonin. Dan suara ketika mendapatkan musibah napuki wajah, nyuweki klambi, dan rintihan-rintihan setan. Jadi ana loro swara sing dibenci karo Kanjeng Nabi. Inggih punika nalikane oleh nikmat seneng-seneng nganggo alat-alat musik, nganggo mazamiru syaiton. Sing nomor loro nalikane kena musibah napuki wajah, nyuwaki klambi karo ngerintih-ngerintih, sambat-sambat kaya sambate setan. Lah, dua suara niki ingkang dipun larang. Berarti hari raya monggo kula jenengan sedaya sambut dengan apa? Banyak amal soleh. Nek tengen kula sedekah. Padha ijol duwe anyar teng mriki usum napa mboten? Sampean anake wong sugih utawa sampean wong sugih dolan ning gone dulur kanca sing wong ora duwe, anake sampean disangoni, ngoten niku dilarang napa angsal? Angsal, Pak. Untuk menunjukkan nek awake duwe bateh. Tapi aja ajari njaluk. Le apa? Kok dolan ngene Pak Yai Mat Ghazali ki lho, Le. Nek nyangoni akeh dhewe. Dibesiki kok aja lali bapak ditraktir. Lah ngoten niku. Aja latih anak kita untuk menjadi pengemis. Aja latih. Jangan jadikan itu mental pengemis. Tapi umpama bateh niki nyereng nyangoni, aja ditolak. Soalnya aku yo tau cilik, aku yo tau ngrasakno. Aku nek dijak dolan bapak rono ke disangoni tak iling-iling ke batehku ngono. Tak kira sing nyangoni kuwi apa? Bateh. Sedekah diniati sedekah. Terus mboten angsal ghibah. Niki sing akeh. Biasane ngelumpuk terus mek apa? Sepurane ya kosong-kosong ya. Le. Krungu to ora? Wis iki wis mulai. Pokok nek wis dikawiti le krungu to ora wis bahaya. Niki ada 11 larangan dan kesunahan di dalam hari raya Idul Fitri. Mungkin ada satu dua pertanyaan tentang hari raya niki. Monggo dipun tanyakan saderenge kula lajengaken beberapa riwayat hadis menerangkan tentang Kanjeng Nabi nyenengke anak yatim di waktu hari raya. Monggo. Mboten enten. Niki kula waosaken singkat mawon. Hukiya an Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Annahu kharaja li salatil aidi wasibyanu yal'abuna wa fihim sabiyyun jalisun fi muqabalatihim wa alaihi thiyabun bidhillatun wa huwa yabki. Rasulullah berangkat menuju salat Id. Kita bisa tahu padha karo zaman biyen ngantos zaman sakniki, ketika salat Id bocah cilik-cilik do dolanan, do seneng-seneng, tapi enten lare alit setunggal di sisi mereka niku nangis, meneng, klambine amoh elek, piyambake nangis. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam lahu, ayyuhas sabiyyu malaka tubki, malaka tabki fala tal'abu ma'ahum. Kanjeng Nabi tangklet, "Nak, sampean kok nangis niki enten apa? Kanca-kancane nika do dolanan. Nang dolanan rono kok nangis?" Falam ya'rifu as-sabiyyu. Bocah cilik niki mboten pirsa, mboten ngertos nek niku adalah Kanjeng Nabi. Faqala lahu, ayyuhar rajul mata abi baina yaday Rasulillah fi ghazwati kadza wa tazawwajat ummi wa akalat amwali wa akhrajani zawjuha min baiti wa laisa li ta'amun wala syarabun wala thiyabun wala baitun. Nak, sampean kok nangis enten napa? Kalau bocah-bocah udah dolanan, sampean ndang melu dolanan. Bocah cilik niki mboten ngertos nek niku sing dawuh Kanjeng Nabi. Bocah cilik niki jawab, "Pak, kula niku nangis, bapak kula niku kapundhut mbelani Kanjeng Nabi. Bapak kula niku kapundhut perang nderek Kanjeng Nabi ing dalem peperangan. Lah, ibu kula nikah malih. Bondo kula ditelasne. Terus bojone ibu kula, bapak tiri niki ngusir kula saking griyane. Akhirnya kula niki mboten gadah dahar, mboten gadah unjukan, mboten gadah pakaian, mboten gadah griya." Akhirnya, tapi nek teng Jawa gak patek usum ya. Nek wong wedok ditinggal mati bojone ngoten niku nikahe biasanya suwe apa cepet? Suwe wong wedok. Nek wong lanang ditinggal mati bojone nikahe? Dijawab-jawab dhewe lho, piye jajalan. Ora dikai pendapat babar bisa. Niki ana wong wedok nyiak-nyiakno anak yatime. Piyambake nikah malih, terus bandane ditelasne. Falamma nazartu al yauma ila sibyan zawil abai akhadatni musibatu abi falidzalika abki. Kula niki nek dinten riyaya ngeten niki ningali lare-lare digandengi bapake ngoten niku, terus kula iling bapak kula sing sampun kapundhut niku lho sing nyebabne kula nangis ngoten. Fa akhadahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biyadihi faqala lahu, ya sabi, hal tardon an akuna aban wa Aisyata umman wa Aliyan amman wal Hasan wal Husain akhwaini wa Fatimah ukhtan laka? Fa'arafa as-sabiyyu annahu Rasulullah faqala, lima la ardo ya Rasulullah? Akhirnya Kanjeng Nabi langsung ngerangkul lare alit niki, cah yatim niki, dicekel tangane. "Cung, kowe ridho apa ora umpama aku dadi bapakmu, Sayyidah Aisyah dadi ibumu, Hasan Husain dadi dulurmu, kemudian Sayyidah Fatimah dadi dulurmu, kowe gelem apa ora?" Akhirnya bocah cilik niki ngertos nek niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah, napa ingkang boten nyebabaken kula ridho? Kula ridho, ya Rasulullah." Akhirnya lare niki dipek anak karo Kanjeng Nabi. Fahamalahu Nabi sallallahu alaihi wasallam ila manzilihi wa albasahu ahsana thiyab wa ashba'ahu wa zayyanahu wa tayyabahu fa kharaja sabyu dhahikan mustabshiran. Akhirnya karo Kanjeng Nabi dibeto mantuk malih, diparingi sandangan enggal, dikengen dahar, dimulyakne, dikai perhiasan cara Masya Allah. Lare niki seneng. Akhirnya piyambake niki langsung medal guyu-guyu, asale nangis terus guyu-guyu nderek dolanan bocah cilik-cilik. Falamma ra'ahu asibyanu qalu lahu, kunta qabla hadzal an tabki, fama tilka sirtal ana masruran. Ditakoki karo kanca-kancane, "Leh, kowe mau kok nangis-nangis?" Saiki kok guyu-guyu ki ana apa? Mau kok nangis-nangis, saiki guyu, guyu. فقال كنت جائعا فشبعت. Aku ki asale lesu, saiki wareg. وكنت عاريا فلبست. Aku mau udo, saiki wis nganggo sandangan. وكنت يتيما فكان رسول الله أبي وعائشة أمي والحسن والحسين أخوي وعلي عمي وفاطمة أختي. أفلا أفرح? Sedangkan aku saiki, dek wingi aku yatim, dek mau aku yatim, saiki aku duwe bapak Rasulullah, Aisyah dadi ibuku, Hasan Husain dadi dulur loroku, Ali karo Fatimah dadi, Ali dadi pamanku, Fatimah dadi dulur wadonku. Apa aku ora bangga? Apa aku ora seneng? Aku seneng. Koncone فقال الصبيان يا ليت آباءنا قاتلوا في سبيل الله في تلك الغزوة. Cah cilik-cilik do muni, "Penak yo kowe duwe bapak Kanjeng Nabi. Ngene iki bapakku ndang mati ngono yo penak," ngono. Jenenge bocah cilik padha karo bocah yatim dikai hadiah, anake sampean nang ngisor, "Eh, yo penak dikai hadiah," ngono. Nek bapakku mati dikai hadiah. Akhirnya, Masya Allah. فلما توفي النبي صلى الله عليه وسلم خرج أصحابه وهو يحثو التراب على رأسه فاستغاث وقال الآن صرت غريبا ويتيما فضمه أبو بكر الصديق إلى نفسه رضي الله تعالى عنه. Sakbadanipun Kanjeng Nabi kapundhut, keranten Kanjeng Nabi niki, pangapunten. Kanjeng Nabi menangi Idul Fitri niku hanya 9 tahun, tak baleni, hanya 9 tahun. Jadi puasa Ramadan itu disyariatkan itu setelah Kanjeng Nabi hijrah tahun kedua. Jadi tahun kedua niki berarti Kanjeng Nabi puasa Ramadan niku 9 tahun. وقيل nek cara teng riwayat niku tahun kedua Hijriah baru puasa Ramadan diwajibkan. Asale mboten yang 13 tahun teng Mekah niku mboten. Berarti di periode Madaniyah, di periode Madani niki kula jenengan sedaya zaman sahabat riyin nembe diwajib naik poso. Akhirnya bareng Kanjeng Nabi kapundhut, bocah cilik niki nangis karo nyekeli ngur-nguri anu susah atine, ditangleti Kanjeng Nabi kapundhut, akhirnya bocah yatim niki dirumat kalih Abu Bakar As-Siddiq. Mugi-mugi wonten barokah manfaatipun. Al-Fatihah.